Sihir itu dari kata saharo. Saharo itu artinya samar. Nah, ini saharo itu artinya apa? Samar. Apa wae sing penyebabnya samar, kejadian apa wae sing penyebabnya samar, iku sihir. Contoh ana wong lara, dironsen yo ora ning penyakite, diobati yo ora waras-waras, tapi ana rasa larane. Berarti kuwi apa? Sihir. Apa sebabnya gak ngerti. Jadi sahara mulane nek ning waktu sing samar, yo padang tenan yo ora, peteng dedet ya ora, jenenge waktu sahur. Dari kata sahara artinya apa? Samar. Apa wae sing nyebabno, apa wae sing penyebabe samar, kuwi diarani napa? Sihir. Contohnya kaya lara, asam urat ya ora asam urat, kencing manis ya ora, pokok ora jelas penyebabe. Lah kuwi biasane napa? Sihir. Ana wong seneng kok ora jelas. Disuratno ya ora, dirabi ya ora, di apa-apano ora jelas. Berarti apa? Sihir, kegendam bocah jelas ya. Wis paham sihir ya apa? Samar. Jadi apa wae barang sing penyebabnya samar iki diarani napa? Sihir. Ana sing nak rifi sihir itu memalingkan sesuatu dari hakikatnya. Jadi asline ora mekan tapi ketok geni mekan. Kuwi jenenge apa? Sihir. Mangke kula jelaske. Ki rada jelimet bab sihir niki. Ketoke tukang sihir kabeh iki modele. Enten sing iso jelasno gamblang. Ana sing pakar ruqyah. Ngeten-ngeten. Jadi sihir itu sebuah sistem konseptual. Memang sudah terkonsep dari Nabi Sulaiman biyen wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Jadi Nabi Sulaiman itu biyen mendem mantra-mantra ajaib sing diarani ilmu-ilmu sihir sebelum Nabi Sulaiman. Itu karena Nabi Sulaiman kitab bukune iku dikelumpukke dipendem ning ngisore nggon kursine pelungguhane Nabi Sulaiman. Terus akhirnya wong-wong itu padha ngetutno ndarani Nabi Sulaiman itu tukang sihir. Jadi biasa wong apik difitnah ngono iki apa? Biasa. Nabi Sulaiman itu sampai dibilani Allah wa maka fara Sulaiman. Nabi Sulaiman itu ora kafir sebab nglakoni ilmu sihir. Walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Sing ngulang sihir iku dudu Nabi Sulaiman, sing ngulang sihir iku setan. Kemudian Allah mengutus Harut Marut itu bukan untuk mengajarkan sihir tapi menolak sihir. Mulane iki kok yo diterangno sihir dan penanggulangannya. Cuma sing nanggulangi kok dudu aku nerangno sihir tok. Sing nerangno penanggulange pakar ruqyah. Saka Jawa Tengah kok iki. Iki cara mbayari rada larang. Biasane ngruqyah wong telu ngono ki ya 2.500.000 3 juta. Iki kok saldone ngaji ati ya rada kalong iki ketok ya. Kanggo menanggulangi apa? Sihir. Dan ini penting. Pun dadi sihir itu sebuah sistem sing wis terkonsep. Sing niki ndadekke konsep niki ndadekke manusia itu punya kemampuan untuk siji objek ini menjadi tertarik dengan dia. Nek wong Jawa ndarani apa? Jadi kue kerja ning Kalimantan nggawa duit 100 juta terus neng sepur utawa neng kereta utawa neng kapal utawa neng mobil utawa neng ndi ning nggon sepi moro-moro kue iku dijak ngomong wong dan orang ini punya kemampuan untuk mengalihkan tertarik duit piro-piro dijaluk iki dikakeki sampai duit entek mulai klengo. Nek wong kene jenenge apa? Lah kuwi sihir. Kuwi sihir. Perkara mungkin ditelepon bojone rada muring-muring bojone pikiran rotok kalut diceritani wong sing adem-adem terus nurut kakekno kabeh. Nek wong kene ndarani ke gendam. Lah gendam niku termasuk apa? Sihir. Mengendalikan objek. Niki sihir niku mengendalikan objek. Sehingga objek niki menjadi tertarik barang sing ora ana kaya ana.
Dadi ana khoyali. Barang sing ora ana dadi napa? Ana. Bisa berupa fenomena fisik, bisa berupa fenomena alam. Misal ana wong aku ki Imam Mahdi. Terus kowe ngandel kabeh, ngandel ceritani nek kepercayaan Imam Mahdi. Gak percaya nek aku nunjukno Imam Mahdi langit ki kok mendung tak tulisi Allah, iso nyebut Allah, tapi mbayare 100 juta. Ayo sapa sing ngandel 100 juta. Wong sing bayar 100 juta, keyakinane wis ngandel nek kuwi Imam Mahdi apa? Ngandel masuke delok Allah lho muni Allah. Ora ana catatan Allah, prasane dhek ning tulisan Allah. Itu mengendalikan objek. Iku jenenge napa? Sihir. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, jadi kawit biyen sihir niki menjadi berkompetisi dengan agama. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Innal iyafah wa tarqa wa tiyaratah minal jibdi rawahu Ahmad. Sesungguhnya iyafah niku napa? Iyafah niku zajrut toir. Wa tarqa niku napa? Al khat yukhattu fil ardi. Wa tiyarah dan tiyarah minal jibti dari setan. Iyafah, tarqa kalih tiyarah niku telu-telu niki saka setan. Iyafah niku napa Bapak Bu? Iyafah niku arep lunga. Terus manuk diculke. Sampeyan ape lunga ngetan dadak manuk ki parake ngulon, ora sida lunga. Cilaka apa kok? Nek cara Jawa ning ora model ngene iki. Orang-orang zaman dahulu itu kalau ingin bepergian niku ngeculke manuk. Nek manuke padha karo arah perjalanan diteruskan, nek manuke melawan arah perjalanan berhenti. Jadi isu-isu apa ning ndi ning Surabaya terus manuk dorone diculke dak parake ngulon, prei aja dhisik cilaka. Nek ning Jawa enten keyakinan model ngoten niku. Lah wis saka setan. Pak Hadi tirone Selasa Kliwon. Ki tiron gendruwo. Selasa Kliwon tiron gendruwo iki nase iku nek wayah ngetan ngulon. Jadi nek arah ngetan ngulon mati Hadi. Kudu ngalor kowe. Nek ngetan ngulon mati yo ngetan ngulon yo mati to wong suwek dadi loro ora ngarah iso kok. Jadi menggantungkan nasib terhadap sesuatu niku jenenge napa? Iyafah. Zaman biyen nganggo napa? Manuk. Terus torku niku napa? Torku niku nulis. Jadi mbok garis-garis ning bumi, sret, garis-garis, sret, mbok garis-garis, sret, karek sing paling tipis terakhir. Misal ngene. Mbok garis ngetan ngulon ngalor ngetan ngulon ngalor ngetan ngulon ngalor ngetan strit. Nek, strit sampai ning sing tipis. Walah rezekiku neng lor. Perkara sing terakhir tipis dhewe parake ngalor. Itu dari setan. Di zaman balai cakwin sekolah gitu. A B C D, A B C D, A B C D, terus diundi piye? Kowe enek ning kene iku tekek lho tekek. Hitung rapi ora lah. Lah ngoten niku. Nek wong jahiliyah biyen ditulis neng bumi dihapus terus yang paling terakhir tulisan madhep neng di iki rezekiku neng kono. Menggantungkan rezeki, menggantungkan nasib, kesialan dan keberuntungan terhadap arah. Nek sing manuk menggantungkan nasib, menggantungkan keberuntungan, menggantungkan kesialan terhadap benda. Lah, tiaroh padha wae. Tiaroh niku mirip-mirip padha karo napa Dik Paut? Ifayah napa nek ngarani iyafah. Tiaroh niku waduh ya spesial uripku. Lah nek apa? Ana manuk. Apa nek apene wong mati kuwi manuk apa? Yo agak yo dhewe berarti. Wah kok manukmu kok akeh ngono modele.
Terus sialmu akeh nang carane ngono. Padahal cara sing inter iki mung pira? Wong manuk kuwi pancen manggonge ngono kok. Lah nuruti manuk manggung kuwi lan nggurine kuburan ki manuke manggung kuwi terus e. Lah ana wong mati terus berarti. Krek sopone. Lah ning apa bu enek bu aku krungu manuk serak. Lah nek nuruti manuk serak ana wong mati bendina nggurine kuburan iki lho. Manuk serak bendina pancen omahe ning kuno lah tepak liwat omahe sampean. Seperti itu dihindari. Itu semua bisikan dari setan. Bismillahirrahmanirrahim. Lah sihir niki bentuke benten-benten. Enten sihir niku sing disebutno Allah teng Al-Qur'an wa min syarrin naffatsati fil uqad. Lan saking eleke tiupane wong-wong wadon ing dalem bundelan. Krikil kuburan dibundeli mori putih, diwacake mantra, didelek ning ngisore toko sebelah kiwa. Diwacake mantra ben piye carane toko iku asline buka tapi wong nek liwat perasane tutup. Eneng sing ngrasakno model ngoten niku. Wong ning jero toko di WA, "Lek tokomu kok tutup terus?" "Tutup piye? Tokoku buka saiki ndang rene." Liwat neh, ya tutupan neh. Perasane sing liwat tutupan padahal asline bukaan. Sihir sing digunakan iku jenenge sihir bukhul. Ukot bundelan. Mulane nek arep buka toko maca Fatihah, kulhu, falak, nas. Aja dilalekke. Ben eneng bundelan-bundelanmu gak fungsi. Piye? Iya ora fungsi. Jadi enten surat kul telu. Kul telu iku apa? Kulhu terus falak terus nas. Iku di antara fadilah ya teng kitab Abwaabul Faraj inggih punika saged nolak sihir. Wa min syarrin naffatsati fil uqad. Dan para ulama ikhtilaf di antara sihir iku asline hakikate ada enggak? Tergantung. Kalau uqad bundelan itu memang ada. Ana wong duwe mantra. Mantrane disebulno ning gone bundelan-bundelan bukhul. Wiso. Lho sihir niku kula niku nate ngaji. Kula nggih mboten ngertos sihir. Maksudnya tahu ngaji gawe bukhul ngene iki. Tapi ora kanggo ngeleki wong. Kula niku nate ngaji niku piye carane duit niku ora tau entek. Malah ingin kira sampean. Duit ora tahu. Kitab sing diji ku Mamba Usul Hikmah. Kitab-kitab Mamba Usul kula didukani kiai. Jadi kula kelas kalih aliyah niku ngaji kitab Mamba Usul Hikmah. Jenenge bar ngaji kan ya pengin praktek. Sakderenge Ramadan wangsul. Sakderenge Riyadin ngoten niku lho mangsul. Masih ada waktu 5 hari wangsul. Teng kitab niku diterangke niki contone sihir, bukhul. Nek kepingin duitmu rantek, golek kantong putih. Terus ditulisi. Iki tulisane jin iki. Tulisi, ora tak dudohno kubuk terok. Kantong putih ditulisi tulisane jin. Terus kantong kuwi diiseni duit misal 1 juta. Masa sesuk boktil 900 ya sesuk jek utuh 1 jutane. Cocok ya. Ngene iki lho ya Allah murid tok blarah iki piye. Wah ngoten niku. Kelas loro aliyah kula wiling. Unangan yo ngene. Gawe apa le? Tak ceritane ngene. Le kowe iku tak pondokno ben pinter bermondok kok tambah bento. Aku lho sing wong bento kuwi cetok nek kowe ora oleh.
Paham ya? Aku lho wong bento, ngerti nek kuwi iku ora bener, ora oleh. Terus sing bali kuwi duwe sapa? Aku iya ya duwe sapa ya. Jenenge wong. Wis bar diseneni kapok kula tak obong. Ya ya kowe tak pondokno ben pinter. Lah kok tambah bento. Lho aku lho wong bento roh nek kuwi salah. Bareng kula tengene Buya Hasan, Riyadin ditangkleti. Ngaji apa ha? Mamba Usul Hikmah. Wis sampean butuh apa wae ana ning Mamba Usul Hikmah. Nyantet wong 3 menit mati kok. Ono kitabe. Sihir. Ditukane masyaallah entek-entekan. Aja buka maneh kitabmu. Iku entek-entekan lho. Jadi akhirnya gak oleh ngaji loro, gak oleh ngaji Mamba Usul Hikmah, gak oleh ngaji Samsul Ma'arif. Wah. Angge itu kan pengin kaya wong-wong. Dadi nglirik tok sakti cara ngono. Jebule ora oleh dadi wong sakti. Memang mboten angsal. Nek sampean mbah, cuma kula kalih kiai kula betul-betul mboten angsal ngaji Mamba Usul Hikmah mboten angsal. Karena banyak ilmu-ilmu sing kaya ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Iku tambah, aku apa njuk ulang aja. Ngono ki contoh sing ora oleh kok tambah jalu ulang. Iku zaman aku tersesat di biyen. Cuma kan buk selamat kok duwe guru dadi dielingke. Pun iku jenenge sihir sing bangsa bukhul. Niki sing lah bukhul niki beda-beda. Eneng sing bukhul niki gunane tafrik, sihir tafrik. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zauji. Ana sing sihir niki gunane rumah tangga niku hancur. Jadi suami istri sing asale do rukun seneng piye carane tukaran. Tapi tukarane krana sihir dipasangi bukhul, dipasangi bundelan. Mulane berarti di lingkungan kita modern ngeten iki kira-kira sihir ngene iki tasik enten apa mboten? Ora tasik piye. Kula niku gadah rencang, gadah restoran rawon dasimah ning Bojonegoro kota. Kota. Lagi seminggu dik wingi lho, seminggu. Kula ditelepon. Pak Kiai lah setiap pojokan rawon nggen kula niku ya ana kembang, ana bundelan, ana duwe, ana dom iki diapake. Iki atas nama konco atau atas nama kiai aku. Lah pripun wae atas nama konco gratis. Lah nek atas nama kiai ikhlas. Milih ndi? Lah apa bedane gratis karo ikhlas? Beda. Wis akhire guyon, wis gorene wae, gorene. Gorene nek kowe mamang, gorene. Ana duwite, ana dome, ana kembange, ana morine, wah lengkap. Ketoke ana krikil kuburan barang ketoke. Nah, ternyata 2025 iku jek akeh sihir. Iku sekelas kota loh ya, apa neh desa tambah nemen. Bagaimana orang-orang yang melakukan sihir? Teng Al-Qur'an Nabi Sulaiman dinisbatkan kufur. Orang-orang yang mempelajari maksudnya Nabi Sulaiman tidak kufur, artinya tidak belajar dan tidak mengajarkan sihir. Berarti orang-orang yang mengajarkan sihir, menggunakan sihir termasuk orang-orang yang kufur. Cuma mangke ada bagian-bagiannya. Intinya siji, hindari sihir. Tapi ojo kalah karo sihir. Boleh orang mensihir kita, tapi kita tidak boleh terkena sihir. Sihir niku macam-macam. Enten sing bisa ditingali, enten sing namung tipuan pandangan, kaya pesulap, kaya napa nek ngarani kaya mlebu ning geni gedhe padahal asline ya ora eneng geni. Lah sihir niku enten sing pertama sihru tafrik. Sihir yang di situ untuk menghancurkan hubungan. Menghancurkan hubungan. Sing menghancurkan hubungan itu ora pelakor tok lho ya. Sihir niku nggih enten. Tanda-tandane napa? Siji perubahan sikap sing signifikan. Sing awasane sayang, biasane sumeh dadi
merengut gak iso sumeh. Perubahan sikap. Terus masalah cilik jadi gede. Mung gara-gara kurang asin tok lho. Ngamuk. Utawa gara-gara sing wedok masak kasinen ngamuk. Kasinen wae pengen rabine kowe. Sereng tambahan ra karu-karuan. Barang cilik dadi gede. Terus sikru tafrik niki nyebabke rumah tangga niku kisruh. Mulane jenenge wong rumah tangga ya kudu ahli zikir, seneng zikir. Sampeyan wis apal a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar ping 7. A'udzu bikalimah ping 3, bismillahilladzi ping 3. Allahumma ajirni ping 7. Sebulke ning tangan diusapke seluruh tubuh terus Mbah Yai Abu Ya Hasan Tuba Muhammad kitab Abul Faraj diterangke kali Said Muhammad. Siapa yang membaca itu setelah subuh dan maghrib, maka orang itu akan terhindar dari sihir. Kok kowe wis miritno kuwi kok bojomu je muring-muring iku terah kelakuane. Engko mbok salah-salah ke sihir wong watake ngono kok, wong iku kelakuane ngono. Apal sedaya nggih, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq ping 3, bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala sama wawasan ping 3, terus Allahumma ajirni minan nar. Sing nomor 2 ana sihir mahabbah. Sihir mahabbah niku ndadekke wong seneng. Guna-guna. Nek cara wong Jawa aji-aji. Wah, iki tau melakoni kowe kuwi. Apa Mas jenenge Mas? Semar mesem. Teko kedep teko kerep. Apal teko welas teko asih. Asih-asih maring jabang banyune taib. Wah. Mbak Naf sing asale ra kenek yo ngintil kok. Tapi ini sifatnya sementara sihir mahabbah. Tanda-tanda setunggal. Semua orang dibenci. Sing senengi wong kuwi tok. Dikandani sapa-sapa bedal pokok kuwi tok. Isuk iling raine, awan iling raine, bengi iling raine, dikandani dulur cengkrean, pokok kabeh digetingi sing disenengi kuwi tok. Wis sihir mahabbah. Bismillahirrahmanirrahim. Ana sihir jenenge khumul. Sihir pengacau pikiran. Jenenge sihir napa? Khumul. Pengacau pikiran. Tanda-tandane wong kena sihir khumul ki biasane ceria mundak minder. Biasane sumeh mundak meneng. Biasane seneng kumpul wong dhewe terus. Terus punya perasaan cemas. Atine deg-deg, deg-deg, cemas. Asam lambung naik, jantung berdetak kencang. Ora eneng sing nyihir kowe ora ono. Sop apa sing terus nyihir sampean mahabbah gunane apa? Iya piye? Ora iya, azan kok didek ora eneng. Masa ngendeh azan sampai sihir. CEO perusahaan ora, sugih ora. Warisane ya ora akeh. Oh, ora ono gunane nyihir. Ha iki biasanya wong-wong sing ngedel iki mesti atine elek, kepingin membuat kacau pikiran. Sihir khumul. Terus enten sikru hawatif. Sikru hawatif niku sihir sing ngekeki bisikan-bisikan elek. Dulurmu sing garai, kancamu sing garai, enenge darani wong suudzon terus gak iso apik karo wong. Iku dhek terkena sihrul hawatif. Iki aku gak tak terangke tok engko ana sing bagian terangke piye carane nyegah sihir, piye carane nambah sihir. Iki kudu ana sing pakar. Kula niku namung seneng zikiran tok, ya kuwi tok diamalno bar zuhur, bar subuh karo bar maghrib, insyaallah terlepas. Tapi kadang wis wiritan bareng jek eneng sing kena sihir. Lah wi kok nekakno pakare. Engko bendahara ngaji ati diagendakan.
Gak iki wis teko wong aku ngundang sihrul hawatif. Lah iki ana neh sing diarani sihru ta'tiluz zawaj. Sihir piye carane wong ra payu rabi? Rondo wis 10 tahun ora ning sing nakokno belas. Dudo 15 tahun belas. Joko ning ora sing kena sihir model ini iki. Oh. Hati-hati sing rung nikah-nikah ya. Jangan-jangan Anda terkena sihru ta'tiluz zawaj. Tanda-tandane setiap menit merasakan pusing. Dikei obat opo wae ora mari, pokoke ning cenit. Kok lenger-lenger do ngrasakno to sampean. Terus ngikir sampean gunane opo? Mulane sing Joko sing nek ngomong sing hati-hati, sing perawan ngomong sak ngomong sing hati. Umpama nolak wong sing hati. Ana wong gawe sihir piye carane gak payu rabi. Jenenge sihru ta'tiluz zawaj. Kowe ngelamar aku, Mas. Iya, Dik, wong aku ki tenanan, Dik, aku ki serius karo sampean. Gapuranmu rupanem ra bejaji. Pengang yo cara elek-elek tok, Pak. Wis kunting kriting pesek, wah metu kabeh. Kuwi cara kowe dadi wong lanang. Dosa tak lakoni ngono. Lah iku dosa sihir. Dosa gedhe. Terus nglakoni riyadhah sing piye carane wong wedok ki nek diwasi wong lanang rupane kaya gendru. Giro-giro cara wong lanang, giro-giro tenan. Ayulah giro-giro tenan. Piye. Bok suwo. Piye Mbak Nap? Mas Taib siap nyuwuk. Modus sih. Urung sugih wis modus ngono ya. Aku mbayangno sugih terus alim. Ngrentengi paling. Ora sugih, ora alim, ora patek ganteng, wis modus ngene. Ana wong sing ra nikah-nikah diarani tukang sihir. Wah, tak atasane. Apa jenenge sihir ta'tiluz zawaj. Tanda-tandane napa Dik wau? Pusing. Tapi diobati ora mari. Pusing ini ku continue. Jadi ora nemen tapi krasa ngeluh. Pening. Terus insomnia. Angel turune. Nek bengi ketap-ketip. Rondo, perawan, dudo, Joko kok ketap-ketip ora iso turu. Kena sihir wae. Kena sihir. Ora tau nggelakno wong. Kadang omongan iku ora jarak. Gelakno wong kadang ya ora krasa. Terus nalikane turu nyipine iku meresahkan. Yo elek nyipine nyipi elek tok. Niku tandane kena sihir. Kok ono kabeh Pak Yai, tapi kadang nek ngelu tak obati mari, bodrek mari. Terus kok kayak obat tidur ya turu. Tanda sing paling gampang. Punggung iku ndi? Punggung. Punggung itu di bawah punggung itu ada terasa nyeri. Dan nyeri sewaktu-waktu datang, waktu-waktu tertentu. Oh, iku tandane kena sihir wong. Kok tambah ngerasakno awake dhewe-dhewe iki. Ya aku ndak kena ngene tambah. Wes ora usah dirasake wiritan wae sing akeh. Insyaallah napa? Aman. Terus enten sihrul marid. Sihir sing nekakno penyakit. Soalnya wong nek wis pikiran was-was, ati ora tenang, turu ora tane, ketap-ketip ning diparake karek lara. Makane wong Islam niku siji kudu duwe keyakinan sing penuh, nomor loro kudu duwe senden ning Allah, duwe zikir supaya awake semua bisa terhindar dari
bermacam-macam sihir niki. Allahumma amin. Mulane kenging napa to nek badhe ngaji ngeten iki kok wiritan Rotibul Haddad. Ya mensterilkan. Lah ngeten niki lho, umpama demit melok rene ya ora ngerti. Nggih to, jin iku iso ngrubah menungso, ngeten iki jin padha melu ngaji. Lah ngoten ana sing kelakuan elek bareng. Nah makane dinitralno nganggo napa? Rotib, nganggo wirid. Sing atine resah dadi napa? Tenang. Ngaji niku perintah Allah, dene paham iku ora wajib. Tapi ora kok terus salah ra paham ya ora apa-apa, sing penting teko ya aja ngono. Nah, sing penting aku melok wiritane tok ya kleru. Ya nek sing penting pemahamane masuk, terus batine nggih masuk. Monggo Ustadz Aji Murti genok ngadeg nang ngarep kene mikir diparingno cara-cara menghindari, cara-cara mengobati. Niki pakar rukyah. Nek jenengan kepingin iso ngrukyah sok Ramadan digawekno agenda Ramadan camp sehari semalam belajar rukyah. Niki mulai rukyah aswaja sampai rukyah wahabi apal deh Pak. Terang no Mas. Piye carane ngobati wong kena sihir? Tanda-tandane wis terang nih tentang sihir. Waktunya 25 menit. Ngadeg. Aku tak leren. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa man tabi'a ihsan yaumidin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa rasula ba'da. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten Pak Yai. Biasa wae ora usah timah langsung ae kesuwen kok. Ngeten. Kula tak langsung mawon. Nggih. Tiang berkomunikasi dengan jin itu karena 4 hal. Yang pertama, jin itu tasyakul. Dia memang ujuk-ujuk pengen menunjukkan diri di hadapan manusia. Bahasanya wong Jawa diroi. Diroi, tasyakul. Memang keinginannya jin. Jin semakin sakti, semakin dia raja jin, maka semakin sempurna perwujudannya dengan bentuk yang diinginkan. Jin jenggoten piring. Jin semakin bodoh, semakin goblok, semakin tidak sempurna perwujudannya. Welek tempat ning ngarepmu lho ya. Maka dalam mitos sejarah Nusantara, Ratu Jin itu ditunjukkan kepada Nyi Roro Kidul, glambur-glambur, wayu, cantik. Itu diperkirakan memang sempurna keilmuannya. Jadi ketika panjenengan ibu-ibu, bapak-bapak sedang tinggene kamar mandi, napa tinggene dalan, kok kepethuk tangan mlaku, jenengan ampun takut. Iki jin goblok. Nggih, ilmumu belum sempurna kok medeni. Iya, wong lagi tangane tok. Tangane tok. Semakin tidak sempurna menunjukkan dia adalah jin bodoh. Jalan nggak punya tangan, nggak punya kaki, mondas tok, jin bodoh. Jenengan ampun ketawa, ya ampun wedi, ngoten nggih. Melaku awak gak ono sirahe, iki jin bodoh. Berarti ilmunya belum sempurna. Kalau dia sempurna, maka dia perwataannya dan gayanya akan menyerupai manusia. Kenapa? Karena kalau di dalam Al-Quran memang disebutkan jin itu selalu mempunyai sifat hasad kepada manusia dan ingin selalu seperti manusia sempurna, tapi takdirnya mereka tidak bisa. Pertama. Yang kedua, jin itu bisa berkomunikasi dengan manusia
karena manusia yang menginginkan. Ini ingkang disebutaken kalau wau kalian Romo Kiai. Dia belajar. Dia memang niat nawa itu pengen sakti. Kemudian memang dia betul-betul ingin mempelajari bahwa aku pengen menguasai jin. Berarti dia belajar. Cek khodam. Cek khodam. Yang ketiga, seseorang itu bisa terkena jin dan bisa berkomunikasi dengan jin karena dia dicintai sama jin. Yang disebutkan kalau mau. Dia cinta, dia memang sudah disenangi. Ciri-cirinya adalah dia pernah mimpi jima dengan selain istrinya atau suaminya. Dia pernah ngimpi jima bukan dengan suaminya atau istrinya diantaranya. Atau kalau laki-laki yang tidak nikah-nikah atau perempuan yang tidak nikah-nikah, kalau dia tidur itu seakan-akan persis ada yang selalu memeluk dia. Jadi nek turun itu pokoknya seneng banget gitu nggih. Jadi seneng banget, pinu banget. Dia kalau sendirian itu hatinya ayem banget gitu. Maka itu diantara ciri-ciri orang dicintai sama jin. Yang ketiga, di dalam dirinya bisa jin dan dia berkomunikasi dengan jin, atau orang disebut dengan indigo, itu karena nasab. Mbah-mbah zaman dulu mungkin punya ilmu yang hebat, kemudian mbahnya dulu ambil pesugihan, dia bersumpah, aku turunkan ilmu ini kepada 7 turunan. Siapa yang akan diberi dan siapa yang jin itu akan menurun? Jin itu akan menurun di antara cucunya yang paling cerdas tetapi yang tidak bertakwa. Cerdas tapi tidak bertakwa. Pinter tidak bertakwa, maka diperkirakan dia akan mendapatkan ilmu turunan. Roh-roh indigo orang bilang. Iso sekti mandraguna tanpa belajar. Oh ternyata mbah-mbahnya dulu ada. Itu 4 manusia berkomunikasi dengan jin. Bagaimana orang bisa menetralisir jin, menetralisir sihir? Sihir, saya langsung lari ke sihir. Sihir itu leres, bisa mematikan, tetapi tidak secara langsung Pak Yai. Menurut penghematan kami. Iku ono dalile apa karangan? Kalau ini dari jam terbang Pak Yai. Jam terbang. Pemahaman kan. Jam terbang dan ini. Artinya ngeten. Nek setan ini kalau kami logika kami dan diajarkan, nek setan-setan itu bisa membunuh manusia, yang layak dibunuh pertama adalah Pak Yai Toha. Karena dia yang membuat manusia nakal lantaran dadi apik. Wong seneng nyembah setan dadi nyembah Gusti Allah. Oh dadi musuh setan jenengan Pak Yai. Tapi kan mboten ngoten kan itu. Jadi ternyata memang dia disebut sihir ini bisa mematikan, sihir ini bisa membunuh. Itu karena dia masuk ke dalam tubuh kita dan dia merusak jaringan di dalam tubuh. Sistem kerja mekanisme jin dalam sihir. Di dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku disebutakan di manakah jin itu berada di dalam tubuh kita, sihir berada di tubuh kita. Disebutkan dalam muttafaqun alaih, yajrul aladam, dia berdarah, berjalan di darah. Jadi ketika di mana tubuh niku ning jero, ning ngene berjalan di alur darah. Dia berjalan. Maka ciri-ciri di antara orang yang di dalamnya ada sihir, ada jin nakal, ketika ada tilawah Quran, ada ngaji, ngeten niki rasane getahe niku mlaku. Nggih.
Ciri-ciri paling gampang niku gringgingen. Nggih. Gringgingen. Ciri-ciri paling gampang. Nggih. Masalah nanti besar dan akutnya niku beda-beda. Tapi di antaranya dia gringgingen ciri-ciri. Maksudnya nggih, wangger ngrungokke Quran, mendengarkan wirid, terus dia diajak ngaji, ada adzan, kok gringgingen terus. Itu 80% ada jinnya. Lah nek memang seminggu sekali gringgingen itu ya normatif. Normatif. Kelamaan duduk 3 jam gringgingen normatif. Tapi kalau dipakai wirid, dipakai baca Quran, dipakai ngaji, mesti gringgingen. Jenengan 80% ada sihir, ada jinnya. Ada sihir, ada jinnya, 80%. Kami tidak berani mengatakan 100% karena itu masalah gaib. Kita hanya memperkirakan, menganalisa. Oke. Itu ciri-cirinya. Terus kemudian kayak iso guyu bering yo ono potensi. Merengut ae. Merengut. Karena dia di dalam tubuh, di dalam darah, biasanya dia akan mengambil spot-spot darah. Maka di antara orang yang terkena jin itu, kalau terkena sihir, kalau dia diperiksakan biasanya, oh jenengan kena jantung, Mbak. Saya tidak mengatakan bahwa orang yang sakit jantung itu terkena sihir, tidak. Tetapi di antara ciri-ciri orang yang terkena sihir, dia seperti orang terkena jantung. Apa? Di dada kiri seperti kesetrum berkali-kali, Pak. Didit. Yakin. Dada kiri. Rasanya kok ngene ngono ya. Sakit. Kenapa? Karena jantung itu kan pusat Peredaran darah. Jantung dan beberapa titik-titik denyut nadi. Maka orang peruqyah, di antara panjenengan mengenai peruqyah, maka biasanya daerah sini, kemudian diambil di area telapak kaki, kemudian telapak tangan, kemudian agak sensitif biasanya di bawah niki, nuwun sewu nggih niki ya nggih niki wonten peneliti niki nggih diluruske Mak, plek di bawah sini. Sini nggih, sini. Ini dipecet sini, tek gini nggih. Di sini. Lah betok nggih diungkap sithik, sedet gini. Lho, ngoten nggih. Nggih, nek betok kan betone lanang kareng ngene. Nggih, sithik nggih. Niki dadi di daerah situ nggih. Lu bayangno opo sih? Di daerah sini nggih. Itu menangani dalam masalah jin. Cara paling gampang, apakah saya terkena sihir atau tidak? Jenengan duduk lurus, kemudian ngeten. Kakinya membuat V. Geget gini, kemudian V. Jempol sini dengan jempol sini jangan nempel. Kemudian membaca ayat-ayat yang dibaca, doa-doa yang diajarkan sama Pak Yai tadi. Tapi duduk lurus, nanti di rumah duduk jelonjor, tempel ke tembok, terus bentuk V. Nggih, angkat. Kalau di dalam kitab membentuk huruf 7, berarti 7 ini Arab, ngoten nggih. Baca ayat-ayat tadi, setelah itu lihat antara jempol kanan dan jempol kiri niku jenengan delok niku nglambyar napa mboten? Paham nggih? Nglambyar napa mboten? Ojo praktek saiki kok ning omah wae. Nglambyar napa mboten? Nek nglambyar ada sihir. Ada sihir. Yang kedua, kalau jenengan ketika membaca kok belum selesai, perutnya pun munek-munek, itu positif. Positif. Apa wayah roti kok langsung mapan ngono ya. Wah, mungkin jerit sedoyo. Niku positif, ada sihirnya. Positif. Mun langsung datangi, langsung sowan Pak Yai. Kersane digebuki Pak Eko sak kanca-kanca mungkin. Itu positif. Kalau melihat gitu kok langsung lagi
Bismillahirrahmanirrahim. Ampun terus positif niku, Bu. Positif jenengan kena sihir. Nggih. Positif hamil. Kemudian ketika panjenengan melihat antara kanan dan kiri itu kadang terlihat besar kanan atau besar kiri. Tidak sama. Tidak sama. Tidak sama. Kalau tidak sama juga terkena jin. Jadi di antara untuk ngecek jenengan terkena sihir paling gampang adalah meruqyah secara pribadi, kemudian ada reaksi-reaksinya. Nah, pamelen jenengan langsung terlihat halusinasinya gambar, ana jine ketok, ana ngene gambar, kiwa tengen ana malaikat ngelumpuk. Ah, sihir itu gitu. Sihir. Penanganan pertama ketika jenengan terkena sihir ini bermodal dari surat Toha saat Fir'aun adu sakti dengan Nabi Musa ketika penyihir-penyihirnya Fir'aun itu menghempaskan sihir, itu di ayat itu disebutkan bahwa Nabi Musa pun juga kena hempasan sihir. Kena hempasan sihir. Maka di dalam Al-Quran itu ada kata-kata jangan takut. Jangan takut. Nah, para ulama-ulama ahli sihir, ahli jin, para ruqyah syariah, tombol pertama sihir adalah husnudon kepada Allah dan optimisme. Niki tombol pertama. Nek jenengan, loh, aku kena sihir terus wedi. Walah, nyawaku karek pendek iki, dilungkas teksek. Dilungkas niku, teksek. Nggih. Jadi ketika jenengan positif, dalam tubuhku ternyata ada jinnya, ada jin jahat nggih. Dalam tubuhku ternyata ada sihirnya. Dalam tubuhku ternyata ada kodam jahatnya. Ada kodamnya yang enggak bagus. Maka pertama kali jenengan harus ingat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Awake dhewe niku makhluk sing paling jos, menungso paling jos. Setan demit kalah karo menungso. Apa nek aku wong Islam, apa nek aku murid Toha, bismillah. Mari niku. Mari. Jadi harus percaya diri bahwasanya sihir itu adalah lemah. Lah ini penting. Penting niki sing kekuatan pertama tauhid. Lho nuwun sewu nggih. Kula niki tukang ruqyah ning wacaan Quran kula elek. Nggih. Lho kula 3000, kula niki mualaf itu. Nggih kae wae. Ngoten nggih. Maca Qurane akeh salah. Akeh salah. Lho, tapi wonten hafid Quran ngruyah Jibril gak kena. Ini bareng kalau waca Al-Fatihah karo diaji-diaji maca ngoten niku. Kotan ora karuan parake. Jen judul ulang kok. Wah ketok. Biasanya Al-Fatihah gini kok ngendak ayat anyar. Kenapa? Karena kalau kami memang spesialisnya di situ ngoten. Setiap hari megang. Jadi ibarat peso sering diasah ngoten. Jadi ngerti carane lah. Jadi optimisme. Beberapa pasien yang mereka optimis, dia tauhidnya lurus, dia yakin tawakalnya sama Allah, maka banyak terlepas dari setiap perangkat sihir. Tapi mereka yang takut, wedi, karena di antara ciri-ciri sihir adalah nanti sakitnya berpindah-pindah. Sini, datang pertama jantung, besok ginjal, besok lagi leper, besok lagi pankreas, besok lagi saraf kecepet, besok lagi apa pindah orang karuan parake, maka itu sihir. Udun. Di antara ciri-cirinya gitu. Jadi tauhid kan jenengan harus kuat, tawakalnya sama Allah kuat, yakin maka sihir terlepas dari itu semua. Kemudian setelah itu hal yang paling mujarab biasanya kami yang sangat akut sekali akut itu adalah rajin membaca Al-Baqarah dan Al-Imran. Itu. Kami punya pengalaman pasien. Niki kalau ada tim medis kedokteran atau medis saya mohon maaf sebelumnya. Jadi dalam pandangan
ruqyah Ustaz. Orang yang terkena kanker, kista, miom, terus kanker, itu pandangan kami peruqyah dia terkena sihir. Dia terkena sihir karena itu sakit adalah sakit darah. Darahnya yang rusak, jaringannya dirusak. Maka di antara ciri-ciri tumor, kanker itu berpindah-pindah. Berpindah-pindah. Terus diketok, bedudulnya, ketok, bejudulnya. Kan seperti itu yang kena tumor, kanker itu kan seperti itu gayanya. Maka di ruqyah pernah ada orang dia terkena, maka 3 hari baca Al-Baqarah sekali. Karena Al-Baqarah kan panjang, 3 hari sekali. Ternyata dia salah prosedur, dibaca sehari 3 kali. Mati. Meledak. Semaput. Meledak, semaput, dibawa ke rumah sakit langsung hilang kansernya. Hilang Nyawanya atau kansernya. oh lah. Kansernya meledak, nyeprot mak, brut. Fisiknya nggak kuat, geblak, langsung dibawa ke rumah sakit. Nih. Hari ini pun saya juga baru nangani kanker ini. Hari cek setelah 3 hari kemarin kita tangani, hari ini ke Semarang. Ke Semarang cek Mbak, semoga baik. Nah, ini belum laporan. Sebenarnya laporan kita Mulai laporan baik gitu. Semoga. Jadi baca Al-Baqarah sama Al-Imran terus detail terus. Jangan mengandalkan peruqyah. Jangan mengandalkan kami. Jangan mengandalkan Pak Yai. Suwok pisan pindho seminggu pisan lah oke lho. Sabun dino teko niki pripun pajak suwok ngeplak. Pertama dilus-lus. Lah sesuk mbumak lho apa ini gimana wedila itu. Ini kebanyakan yang tidak sembuh. Dia makanya ketika dia kena sihir, karena sihir itu lama, mboten disuk langsung mari. Apane sing wonten tiyang linglung wis ora gelem adus setahun. Linglung ora gelem adus setahun, ada sembuhnya enggak sehari 2 hari. Itu butuh terapi, butuh lama, butuh secara medis, nanti secara herbal dia harus memakan kurma ajwa tiap pagi 7. Karena dalam hadisnya niku di antara penolak sihir adalah memakan kurma ajwa 7 butir sehari. Terus kemudian minyak zaitun, terus kemudian memperbanyak makan pisang niku penolak sihir. Pisang itu penolak sihir. Terus daun bidara, kalau daun bidara tidak ada daun kelor. Terus kemudian sering makan lele atau welut. Jenengan perlu ke rumah makan hamdalah. Ting mriku wonten welute. Kula pun mampir, diajak sak miliono. Ting mriku dhek wonten welut. Nggih, wonten welut. Welut nggih. Welut sama lele itu di antara untuk penyembuhan sihir. Nggih. Welut sama lele. Jadi ngeten. Kok enak obatnya aja? Tidak ngeten. Dalam ilmu ruqyah itu ada yang tauqifi. Tauqifi berarti ada dalilnya dari hadis Nabi, dari Quran, amalan sahabat. Yang kedua tajribi. Peran serta pengalaman seorang masyayikh, pengalaman seorang kiai, pengalaman dari para imam madzhab. Lah itu kemudian dipakai. Nah, yang tajribi itu memang kadang mandi, kadang enggak. Karena level loh. Pak Yai ndenge maca iki langsung ilang kok aku ora. Bacaane sama, tapi level imanin jenengan karo level Pak Yai beda, masalahnya kan ngoten. Padahal jenengan catet doane Pak Yai pun jenengan catet sedaya. Lafate sama, jumlahnya sama. Loh, Pak Yai iso mari, kok aku gak mari? Karena imannya beda. Sifatnya kan hanya itu. Jadi tajribi. Jadi niki sing jenengan harus pegang betul niku kekuatan
iman. Soalnya sihir itu memang talbis iblis. Talbis iblis. Terus diantaranya bekam. Bekam itu jadi ngeten. Darah kita ini setiap 120 hari itu kotorannya banyak. Ada darah-darah kotor yang tidak baik, maka harus dibekam. Kecuali jenengan olahraganya kuat, maka darah-darah kotor itu akan hilang dengan sendirinya karena terjadi keringat. Bila tidak, maka darah-darah kotor itu harus diambil, dibekam. Maka di antara sunnahnya kan setiap sebulan sekali itu ada sunnah melakukan bekam. Ngertos bekam nggih Pak nggih? Jadi bekam itu minim 120 hari. Kenapa 120 hari? Karena 120 hari itu bila dia tidak bekam maka dia akan menjadi gumpalan-gumpalan di dalam tubuh yang sangat banyak. Gumpalan-gumpalan darah di dalam tubuh yang sangat banyak itu nanti yang dimungkinkan menjadi tempat pijakan-pijakan sihir, gampang mendapatkan tempat di dalam tubuh. Pun niki riyen mawon. Saya kira mun jelas nggih. Mungkin ada yang sihir nggih. jamaah sing kepengin tangklet, Ada yang tanglet mboten? sihir kok Nggih, mugi-mugi manfaat, barokah. Kula matur nuwun sanget Pak Ye, jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek pancen pakar niku rak yo mantep. Yang penggaweane kuwi. Nek kula apen nerangno mantep kok. Yo ora penggaweane. Kula asline nggih peruqyah nggih saged. Cuma nggih wegah. Ngurusi wong beneh angel ngene apa sing ora beneh. Ngurusi kok sing ora beneh. Masyaallah, masyaallah. Niki tentang enten sing mikir, "Rai pengin bekam kok bayar neh." Jenengan matur mawon Pak Eko. Santri-santri yang mutakharrij itu sudah kita bekali bekam, sudah kita bekali fasdu. Fasdu itu cantuk cutat, kalau hijamah itu cantuk bekam. Anak-anak niku pun saged menawi jenengan kepingin gratis apa infak seikhlasnya matur Pak Eko mangke kersane diparingi tim teng mriko. Fasdu niku kita milih tur di samping lega ya kepenak ya sehat ya terjauh dari sihir. Utawa bekam sing kaya biasa disedot niku enten fasdu, enten bekam. Insyaallah Ramadan kita buat Ramadan camp untuk anak-anak mutakharrij mestinya, tapi jenengan nek kepingin dadi peruqyah kaya Ustaz Deno Aji kaya wau belajar kita ajari. Wah, apa kudu dadi praktisi ruqyah mboten. Ya minimal iso ngobati awake dhewe. Soale kula dhek wau nembe bakdo ngaji tafsir Jalalain tentang tukang sihir. Tukang sihir iku mbodoni. Nah, peruqyah sing ora hati-hati ya mbodoni padha wae. Lho, nggih. Peruqyah niku nek mboten hati-hati, mboten ngerti tatanan syariat, niku ya bodoni. Mereka urrafah, mengaku-ngaku tahu sesuatu yang tidak tahu. Nah, mengaku-ngaku sesuatu yang tidak tahu itu 40 tahun amal ibadahnya ditolak oleh Allah. Ini ben Mas Deno ya rada hati-hati. Mulane tak takoki kuwi dalil apa pengalamanmu? Jebule nek pengalaman ya tidak wajib mbok imani. Tapi nek ana dalile ya percaya, tapi nek tajribiyah ngoten niku medeni.